Wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Iki nyapa lho, kowe iki sing ditimbali iki aku apa kowe? Lek aku lek awakmu. Iya. Bagi binagi sing penak ngono lho. Dadi iki enek wong ngrasakno sapa to kae ngono. Iya, Mas. Wilujeng dalu Mak Cangik. Mriko lek, Pak. Kok ngaleh Mak Cangik? Kok ngaleh piye to ket mau nang kono kok. Wilujeng dalu Mak Cangik. Wilujeng dalu Mas Dodo. Nggih. Pripun pawartosipun, Pak? Sehat panjenengan? Alhamdulillah sehat, Pak. Tindak saking Cepu jam pinten? Kula keng ceput jam kalih siang. Nggih. Alhamdulillah dugi mriki keblasuk, Pak. Lah kok keblasuk? Kula diarahke daerah jembatan Ngujang 2. Heeh. Terus mriku. Ono ngunut no. Hah? Ono ngunut no. Mbah pokoke rame-rame wonge. Mau ubeng-ubeng malah. Nggih alhamdulillah saged dugi mriki tangket-tangket tiyang warungan mriku. Nggih. Loh, Dalam ana tiyang tiyang teng warung. warung pundi? Warung Ngujang 2. Oh nggih, lek Ngujang 2 aman, lek Aman, Ngujang 1 bahaya. Oh, mboten. Niki ketinggalan sing Ngujang 1. Oh, Kula niku awur karo kancane lek Ngujang 1 niku. Nggih. Lah niku. Napa Ngujang 1 niku? Munyuk. Kanca Lho, kancaku siapa? munyuk. Kethek. Lho. Lah ya munyuk ki ya kethek. Alhamdulillah Pak. Mboten luar ngrumangsani biasa. Mas Dodo. Lah nggih. Mboten ngrumangsani. Lek Lah? wajahnya tuh mirip dengan Ngujang 1. Lho, kowe ora ngrumangsani wong ki duwe rumangsa. Dadi ora kok sok-sok ketok sombonge. Nek wis ngrumangsani diri, kuwi insyaallah kesombongane makan ilang, ngono lho. Masa aku kaya kethek to? Lho, lah mbok kethek apa ora? Takokno to. Kowe tak takokno kok. Lah ditekokke coba. Nyuwun sewu Bapak Ibu masyarakat Sumber Agung ingkang tansah kinurmatan, Mas Komet menika kethek napa mboten? Aku dandan kaya awakmu yo nganggo lipstik mosok kaya kethek. Nek anu kene to. Oh, sing mriki. Kene rada CS. Ora ndek CS. Nyuwun sewu Bapak-bapak, Mas Komet engko mirip kethek napa mboten? Iya. Kuwi enter kok. Ini gak patek plek kan ta CS deh nek sing ngono. Nyuwun sewu nganteng mriku Mas Komet kados kethek napa mboten? Wis to. Wis kurang percaya tekokne ibu Waranggana. Nyuwun sewu iki Ibu Waranggana, Mas Komet menika kados kethek napa mboten? Wis kowe lho ndang golek senar terus kendrat wis ra apa-apa. Kethek ra apa-apa. Lah terus Kethek iso nanti-nanti bebas. lho. Apa ngerayah ki yo bebas. Ngerayah Pak Minto yo. Lho Pak minta pe mau kraya. Lah Pak Pak kethek Pak. Wong petuk era tahu alhamdulillah iso pinanggis teng mriki sak wise apa corona pirang-pirang tahun awake dhewe merongos nang omah. Iya, Pra. Kok iso malah ngetek-ngetekno kancane. Jenengan niku pripun to, Pak? Wong kula Mboten. bagus sing ngeten kok kethek lho. Jenengan iki kula ngertoske. Nggih. Ngujang itu ada 2, Ngujang 1, Ngujang 2. Sing ujang 2 aman. Aman. Aku sing ujang 1. Kethek. Kowe ngujang 1 apa 2 sing ngujang 2 wis aku. Aku nang Ngujang 1 berarti kowe. 1. Piye perasaanmu ning kono piye? Ya ora piye wong jagung karo kanca-kanca kethek. Wong lah sabar ya Mas Dek. Wis tenang ora apa-apa. Ya ora apa-apa Mas Kong. Nah, ditepungke apa Mas rekam? Dodok, ditepungke riyin. Nggih, Nah, nggih. nama lengkap. Ngapuntene Bapak Ibu masyarakat Sumber Agung ingkang tansah kinurmatan. Kula asline mboten kuwowo, Pak. Niki ketinggalan kados nyipi. 2 tahun corona rambadok popo. Mulai curhat. Iki rasane kaya nyipi. Nyuwun Susah, susah. kula demek jenengan niki mboten nyipi mboten niki, Pak. Ora ya asli. Ora Mas, ora. Ya Allah, asli mboten, Mbak. Ya Allah. Lah gila ku modus. Asli tiba. Oh, keranjingan arep ntempoke sinden dadak ngangge cara. Iki lho asli. Nyapa mbok lho malah nangis. Kula rasane kaya nyipi. 2 tahun ki karo bojoku mau digaweno sambel terus. Mangan mau jangan kangkung. Mosok kudu. Tenan, Mat. Wong antek nelongso kowe ngono. Lha kowe kok malah melok nangis. Aku ngiwangi kowe kok. Kok malah guguk-guguk ditangkap wong sok. Nama lengkap? Dia nyuwun sewu nderek ditepungaken nami kula Cak Dodok, nama asli kula nggih menika Aldo Alvitara. Sik, sapa Mas? Rupane kaya debok rek. Aldu. Nama saya asli Aldo Alvintara, Pak. Aldo Alvintara. Saya Panggilannya? Panggilannya Toro. Saya asli dari Cepu, Bapak Ibu mbok bilih nate sowan tindak Cepu mriku dereng ngertos camati Cepu nggih menika kula rakyate nggih Bu nggih. Kula biasa diutus Pak Camat ngetera undangan, ngetera surat nikah, surat-surat ngoten niku. Wis kere lah Nggih. pokoknya. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih masyarakat mriki. Beyuh tumplek-blek. Mas Agung luar biasa. Mas Agung nyapa? Mas Agung tuku semur. Nyapa? Masyarakat Sumber Agung tansah panjang umur. Walah, ngono. Amin, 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 amin. Genti, Mas genti. Agung teng Purwodadi. Terus? Masyarakat Sumber Agung mugi tansah kathah rejeki. Allahumma. Amin.
Kowe met. Mas Agung. Napa Mas Agung? Mas Agung JI. Iya padha lho, Dok. Penting purwokantine pas. Iya, Mas iya, Agung Pak. JI. Jajal kowe. Mas Agung JI. Terus Masyarakat Sumber Agung. padha JI ya ngono. Tuwapuk wong kene Kata kowe. rezeki. Lah lek ngono cetha. Aku tak salam dhewe. Entang salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bocah saupe lirung suarane gede. Apa kene iki ra tau nek bismillah to, Bi? Lho, ya bismillah ya ono. Sik Mas. Nggih. Ketoke piyayi iki nerokke swara apa-apa kok apik to. Lah Wah. nggih piyayine cilik ning suarane kok Lah gembleger. nggih, mula dintasi riyen Pak niki Mas, uluk apa? salame pripun iki? Bocah kok malah cengengesan dintosi tiyang kathah sampeyan kathahe lho kowe iki. Nyapa susu nyantai. Lho, lho Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas nyuwun sewu Mas, kuwi kok kaya mbulet Mas sampean ngomongnya Mas. Kuwi gak bener lho Mas. Gak bener piye to? Lah kuwi salah omongan kaya kuwi kleru. Wong salam ki ndongake jawab kuwi ya saling mendoakan kok malah padha cengengesan. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalam. Lho kok malah ki padha dadi babi-babinan gitu iki. Lah nyamong salam diganggu. Lah wong kowe iki lho kleru Mas, salammu kaya ngono Keliru iki gak piye? bener. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Lah, ambiak lho ya. Iblis lagi kupenge loro kabeh sini. Kurang ambiak. Anbiya iwal mursalin. Iya, iya, Ayo iya. teruske monggo. Amma ba'du. Halah kok dicipung gurine tok. Aku nak keliru kok ya. Ayo teruske tetepungan rumiyin. Nah, Anu nami kula Mas Komet, kula saking Bojonegoro. Bapak Ibu sehat? sing jelas Mas nami kula Nami kula Mas Komet. Lamin. Kelamin. Lho, kowe iki kudu bangga, kudu matur sembah nuwun kalih Pak Minto. Gara-gara jenengmu ditambahi Komet Kelamin, kowe iso gawe teras, Ah. jedingmu anyar, Ah, mobilmu syukur. anyar. Kowe nek gak gara-gara kelamin, bujat rumah tanggamu kowe. Mosok gawe teras gara-gara kelamin. Lho, maksudnya ki jenengmu ki dadi dhuwur, terus kowe ditanggap wong teko ndi-ndi. Mah aku dhuwur. Saman kemutan ndak Mas? Napa? Panjenengan tinimbalan wonten telantah gandian, tetepungan warga gandian sepisanan nami kula Komet lajeng kula perpanjang Kelamin. Langsung mencuat panjenengan. Dikenal seluruh masyarakat dagelan Bojonegoro. Sinten jenenge? Komet Komet Kelamin. Nggih. Niku kan netizen. Lah kula gara-gara niku malah mboten kajen kok. Lah kok mboten kajen? Lah kula teng omah niku anak kula sing umur 3 tahun setengah enak nyeluk aku. Men Kelamin. Ya, njaluk dhuwit mun ngono. Men Kelamin. Piye dadak? Aku ora Gara-gara jenengan. Lho, kowe Kelamin. kleru kowe, aku mboten nyalane Pak Minto. Pak Minto itu malah memberikan hal yang baru bisa naik namamu. Ah. Sing kleru ya kowe gak pecus didik anak. Nah. Nuwun sewu Pak Minto. Ah. Apa wonten to? Bocah umur 5 tahun kok wis diombeni bir iki apa wonten? Ah, Nah niki lho suksine. Didik ki ngaji, salat, zikir. Kowe ora teliti kaya apa bir. Lah apa? Arak ya. Arak bisa. Lha ngapa didik anak diombeni bir? Anakku pinter kok saiki. Pinter piye? Urung TK nguyuh wis cul stang. Lho, Tanpa dicuk. Aku sok-sok cek tak goceki kok. Anakku 11 ngene. Ya, ya. Pinter aku ngono. piye kok Pak kok kayak didikan ora bagus bener. Pertama kali teng Sumber Agung niki sing paling kula senengi bapak-bapak. Kenapa kok Ramah-ramah. Oh. Bapak-bapak iku lah gapyak-gapyak semana. Ya ora iso. Nah, ngono. ibu-ibu aku gak patek lek. Lho, wiki sing kleru ya iki nyuwun sewu Pak Minto. Niki lho, pemikiran yang salah dalam pemikiran Orang itu seperti punya ini. pendapat sendiri-sendiri. pendapat sendiri, tapi yang utama dalam rumah tangga itu adalah ibu. Kok iso ibu lah? Lah kowe teko kene klambimu disetrikakno karo sapa nek gak karo bojomu? Wong wedok. Aku mbayari wong iso. Lho. Lah kowe ning omah nyisi nyepaki mangan, gawe kopi. Sapa sing gawe? Nek gak ibu. Gawe dhewe iso. Lho kopi ya kok. Bocah tek engkek men. Anggur bubuk dikai banyu panas dadi kopi. Lah saiki nyuwun sewu ya. Apa? Anakmu lho sing ngandut 9 tahun 10 wulan sapa? Oh, aku titip. Lho. Tak bayari. Lho bocah gendeng bocah ki. Ya kan tadi ki lho Pak Minto nyuwun sewu. Napa nggih leres ta? Saulan 1 juta setengah. Nyuwun sewu, napa nggih leres ta? Wong apa? Nggih bayi kok Utah titip mampu apa? kok padane. Tetep wong wedok sing utama, Mas. Ora iso. Ora enek wong lanang utama ki. Anek. Saiki tak apa ora enek Lah mendino sing polah ki sapa nek gak kaum bapak-bapak? Piye? Ya Lah polahe kaya ngene iki nguripi sapa? Wong wedok. Enake. Sing nang omah krek, Bang.
and 2 and 1. Nanti Bu, senam. Loh, kan kanggo jaga fisik. Jaga biar fisik ramping. apa? Sasok senam malah jebret kok. Apa enak wong saiki ibu Mas, senam terus malah cilik ora ono. Tujuane ibu senam Nggih. kuwi ben wong lanang kerasan ning omah. Nyenengke piyayi Nyenengke aku. wong lanang. Loh, malah niku sing boros. Kok iso boros piye? Ya sejak senam anu bojoku. Heeh. Sepatu rego 1,5 juta. Saya berarti pakaian senam sing plepet-plepet lho. Heeh. Baru nak sing cilik-cilik ngene iki nganggo pakaian senam ki apik. Lah bojomu piye? Bareng bojoku kaya kintel ditaleni kok. Kadang puwet codot. Melok senam ya ben wong aku sayang ya tak ben. Ya saya mulane kan penting wong wedok to timbang wong lanang kok malah ya mikir. ora. Lho kok ora piye to? Ibu itu penting, pokoknya utama itu ibu. Saiki tak takoki kowe nek jare penting wong lanang lho ya. Nggih. Saiki kowe iki ning ndi? Nang anu sumber aku. Iya, maksudnya kowe iki lho sing mbok anu pidak ki apa? Panggung matane caki. Iya to. Karepe Mas Dodok ki bumi. Walah, bumi. Kowe iki Lemah. ning bumi, Nggih. ning lemah, bumi. Ora enek to, bumi ki lanang apa wedok? Wedok. Lah ya ora enek jenenge Pakmi. Dadi penting wong wedok, bumi. Ora enek Pakmi. Nah, dirungokne ki kupinge. Bumi ki Dunia luwih ki penting. bumi utama Mas Wi. Ini apa nih? Bumi itu ada sumber daya alamnya yang sangat luar biasa terutama di Indonesia. Umpamane Minyak bumi. carane njupuk. Dibur no, Sing duwe bur. wong lanang. Wong wedok jajal ngebur dhewe ngene. Ya. Cah stres iki asine kok. Ngono kupingmu kuwi. Ngeten iki lho Pak ngayalke tiyang to ngeten iki. Kula Jadi ketingali mergo keluare minyak, nggih. mergo di Bur, Pak. sing ngebur. Wong lanang. Lanang lho, Pak. Bapak-bapak. Mulane nak bapak-bapak sakniki didik Jadi wong lanang ki yo luwih penting. penting. Ya, terus Mulane nek kula niki nak nyawang bapak-bapak sakniki tahun-tahun bapak-bapak iki tinggo kalan karo ibu-ibu tak. Kok iso dienggo kalan piye to? Wis ora sah adoh-adoh aku lho. Piye kowe? Wis mulih kerja ngene iki cek diperintahi karo ibu-ibu. Diperintah piye? Mana tuku LPG? Pasangno sisan kok nak tak pasang aku kebledosan, ya, Bra. Apa nak wong lanang rasa kebledosan? Wong kuwi masang LPG ya toh nyawa lho. Masang tek tuh. Dek golek neh, lah kene merongos. Ya ora apa-apa nggo pengalaman no. Lho, pengalaman piye wis gosong ya. Kok iso Kowe iki modele wae mbok penting wong lanang lho. Wis ngayalke ati. Ngapa? Mrene iki lho nyuwun sewu. Kowe iki kudune ra nduk sungkan karo aku. urusane? Hormat karo aku. Nyuwun sewu lho Pak Minto. Iki kula buka langsung saestu Ya, iki. heeh. Komet dagelan kondang, komet kelamin, nete-nete teko kene. Lah kok jeketek lho kowe nggon aku lho kok kemlelet kowe. Siapa sing ngojek? Kowe Kendaraane sapa? yo nggonanku to. Lah iya. Lho, bocah ki piye to? Kowe iki kudune karo aku ya ngapiki aku, ora malah muring-muring karo aku. Kowe iki nggon aku lho, Mas. nah, aku sampean tekan ngene iki nunut karo Mas Dodok. Dadi kudune yo ngapiki karo Mas Dodok. Kula nunut. Lah iya. Lah nggih. Lah nyapa kowe muring-muring karo aku? Lah salah ya apa aku nunut? Lho, nunut. Lho, bocah ki kentir ketoke. Piye ta iki? Wong nunut kuwi perkara kowe ndek pamrih karo aku. Wong nunut ki duwe kendaraan ora? gak duwe. Lah, isone nunut iso rene. Perkara melaku Lah kendaraan. ya aku berarti nunut to. Iya. Lah masalah ya apa? Lho, maksudnya kowe aja nyenengane aku terus. Kowe kudu hormat mbek aku. Oke. Lho. Maksudnya kowe sungkan karo aku. Nggih nggih. Monggo, Pak. Maksudnya kowe iki karo aku ki wedi. Iya apa ki? Mriki nyuwun saya Bu enten pape nganggur nggih. Lho piye apa? Nggo ngepruk cangkelmu lho. Dosa wae. Dosa ya ben wong kowe ngayelke ati. Ngomongmu lho ra cetha. Ngeten iki lho Pak, jere kanca, jere dulur komet dodol. Lah aku komet nunut dodol. bensini lho. Bensini piro? Slawe lho. Piye ta ki? Kene Bojonegoro selawe. Nggih biasanya kali dosa, Pak. Ning kula tambahi. Ya ngeten lho. Istimewane komet ya ngeten iki Pak. Prinsip ekonominya mampu. Itu, tuh. Mampu. itu sangat saya perhitungkan, Prinsipmu piye, terutama Pak? sejak corona itu. Aku wis tak rewangi apa kok dukun tak tahu. Corona nih kok. Lah paling nah, Mas Gembos niki paling bakal lombok. Kowe kok apal kuwi? Apal wong kanca tau tawa. Lah kowe corona apa? dukun tonggoku pengen dadi polisi. Ah. Tak gawani syarat. Hah, Mulai saiki dadi polisi. gendeng kok. Gendeng iki Piye, wis ra masuk akal. berhasil. Lah jere anu tanggamu barang kuwi. Nyapa? Ra duwe anak kok teko nggon. Saiki alhamdulillah wis mana tuh? perkara mbok kei Tak syarat. kei syarat. Carane piye? Pokoke ingin nepak nenggon omahku 3 dina ngono wis dadi ya iki. Alhamdulillah 8 sasi. Pun meteng. Meteng. Ya ngene iki lho. Kowe iki jan ketoke dukun ning asine dukun mesum kowe ketok iki. Piye to? Lah apa enak wong ora duwe anak terus ning nggonmu meteng 8 sasi iki nek gak kelakuanmu elek ra enak kowe iki. Ya syarat ngono lho. Syaratnya apa? Nginep 3 dina. Lah iki lho sing mari Nek ra dicat. dadi cek tak garansi tak kei kulkas. Jadi Monggo ngetane iki pripun Pak Minto? Mbak menawi ingkang badhe ndandake 3 dina, monggo sing budi.
Kaya mampu. Mboten maksudnya iki nginep tenggen kula niku nggih sak rayatane sak bojone. Mas Dodok. Dalem, Pak. Kula mireng kepandiane Mas Komet. Dalem Kuwi kejaba ndagel, ndukun, nabuh, campur sari, Nggih. ngaji kuwi ya iso. Saged Pak niki. Nyuwun sewu teng mriku niku Cak Komet niku pun moncer. Di daerah Bojonegoro sapa to sing ra kenal Komet? Komet. Beliaunya Cak Komet di sana dikenal dengan nama Tuan Takur. Niki lho, sing sini niki. Niki lho, Pak. Saestu Pak. Luar Jadi biasa. tiap hari Tanah niku teng pundi-pundi. Nah, tiap hari Jumat Legi itu enggak salah itu Komet itu Jumat Legi malam jam 12 itu pasti takur-takur terus. Jadi terkenalnya Tuan Takur, Pak. Oh, tak pikir lek tanahnya tekan ndi-ndi. Mboten tukang takur-takur, kados ini lho tikus. Ngenyeki kucing. So, Niki istimewanya Tuan betul, Pak. Takur. Suaranya luar biasa. Luar biasa. Punya suara emas Cak Komet sapa to sing ra kenal YouTube Cak Komet Kula punya panggih suara emas. pertama kali kalih Pak Minto. Piye? Lagune Mansur S. Lagune piye? Mas sing anu, Mas Mansur S sing pelaminan biru. Pertama kali ketemu Pak. Iya. Lagune piye kuwi? Wis to meneng ae, awakmu ra watuke pales. Ngeci wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kok kaya bancaan iki? Stop. Manut aku penak-penak. Kata-kata pertama kali piye? Kau bagaikan rahwana. Hebat. Mencuri, menciru iki piye to? Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu luar biasa. Ya luar biasa Cak Komet Kelamin. Yuk lanjut, tarik ses. Susi kelaminnya Aduh, bocah edan. Tak tewapuk lho kowe iki malah kok Ano pertama kali kok iso teko kelamin mana iki nyapa to kowe iki? lah aku ya gelo karo Pak Minto. Lho kok gelo nyapa lho? Akhir ketemu udah kelam. Aku iki gak kasihan karo anak bojoku. Wis to ora apa-apa disyukuri sawangka berkah barokah nyatane kowe dugi mriki tekan kene dik ya to. Nggih. Piyayi mriki sampun apal, Pak. Apal. Lah iki lho dagelane teko sapa to Komet Kelamin. Lah bareng aku kok ngurimu. Lho, Komet Kelamin kok nggawa kancane. Sapa to? Gerdu. Lho. Aku dianggap gerdu to. Ya aja gelo lha kowe gerdu apa ora? Ya ora to Mas, aku ki ya manusia lho. Ya ora. Nah niki Cak Komet wujud kabulipun. Nggih menika ulang tahun corona. Duh. Ingkang Kok ulang tahun corona lho. Niki lho mboten cetha mele to Pak Minto. Lah niki mboten cetha. Niki wujud kabulen apa, Pak? Sedekah bumi. Niki dari fraksi Golongan Karya Nah, kerjasama dengan masyarakat Sumber Agung Masyarakat sukses Sumber berhasil dalam hal pengendalian COVID-19. Wah luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Sumber Agung yang luar Ya. biasa. Masyarakat Mula Sumber menika Agung, Pak Kadesipun Pak Junjung nggih, Pak nggih. Nggih. Nah, nggih. lho kok ngerti kowe? Ngertos, alhamdulillah ditanggap wong ki ya kudune ngono. Ingkang pundi piyayine Pak Nah, Kades? nika wilujeng dalu, Pak. Nggih. Endi to men? Sing ndi? Mosok lho jenengan kok dereng pangget nanti, Pak. Sing ndi coba? Kau wilujeng dalu, Pak. Lho, sik to sing pundi piyayine pundi Pak Kades? Niku lho. Niki lho sing Pak Junjung. Nah, nggih. Nika lah. Kula nggih ngentos. Sik to. Lah lho wong kene sing mbok duding lho. Ngene tapi lho, parane ana. Lah. Ngejel to Pak, ngejel ngeten iki lho. Ngentos sinyal ngoten lho. Dadi nak mun Apa enak? Pak Omongan. Junjung. Pak Junjung. Nggih. Mereka ugi dirawuhi tamu istimewa DPR Nggih, Sumber nggih, Agung. alhamdulillah. Ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Haji Bapak Haji Boniti. Boniti dirawi saka fraksi Pan. Mboten Golkar. saking Golkar, Golkar. Komisi 6 DPR Pusat, Ya. Bapak Haji Muhammad Sarmuji Sarmuji. SEMSI. luar Nggih. biasa. Piyayi nek pendidikannya tinggi itu kelihatan, Mas. Wibawanya kelihatan. Gitu. Heeh. Awakmu ditekano kene, enak apa, Met? Kena apa? Lho, mesti isomu apa ning kene? Ya gak iso apa. Lho, kowe iki Nyanyi. ndongakno sithik ning kene lho. Lho tak bulan untuk ndongakno. Ya coba kaya ngapa mbok menawa sampean iso najan to dagelan terus sithik-sithik karo ngaji barang. Saged Pak niki nek trimo ngaji niko. Nyuwun sewu. Kowe ngaji niki sunane niki lho Pak Minto lho. Nggih. Nek mboten Ora aku ki ngetes lek panjenengan iso monggo disampaikan Nggih. ngono. Mboten apa-apa nggih. mboten apa. Ora apa-apa. Sampeyan kok kono Mas tak siarke. Nggih, nggih. Heeh kok kene.
Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, ingkang sari punggung ngebring pangadi adi jira ingkang salajengipun. Adi jira kami berat ajri ajri beserta bisa ajri jira salajengipun. Ilate ngepang dadi angel ngomong. Monggo Bapak Ibu ingkang jira salajengipun ngebring apa adi jira pratrawi sedang ajri terdapat terus prawi. Ugi perobatan ingkang sampun Ngapa to, Mat? otak uangan dasmu. Mesu. Adi jira salajengipun nggih menika pembacaan apa Pak? Duh, tenanan to. Tenan no. Sungkan kali Pak Nur lho. Dan apa? Pak Mudin. Lho kowe kok apal Pak Nur barang ki lho? Aku yang ngono ki lho, Dad. Pak Nur Pak Mudin ya. Pak Mudin. Sing kang pundi piyayune? Lho. Pak Nur kok nggih ngertos lho kowe. Pak Mudin mriki ngapal kula. Lah nek Pak Cari nggih ngertos. Nggih ngertos. Sapa Pak Cari? Pak Cari ngriki ki nang plek to kali kula. Sinten niku? Lah, mosok Pak Cari ra ngerti. Sapa Pak Cari ini? Niki Bu ngriki. Hah? Bu sinten? Bupil. Lho, kok iso bupil ki lho Bu omongan. Kapsulina. Dereng ngertos piantene Kang Guti. Ingkang pundi piyayune? Bu dine wae. Mosok Bu Cari ning mriki kok panten Sing kok. damel wedang. Kok yo apal kowe iki? Apal to, Lek apal. kali Pak Bayan mriki nggih tepang nggih. Ah, nggih apal. Sinten Pak Bayan? Pak Nur. Lho, kok Pak Nur neh? Lho, lah nggih. Nur sapa? Nur Kolis. Leres ta, Bu? Dereng ngertos piantene. Ingkang pundi? Lho. Kabeh kok ning kono kabeh ki jane piye to? Lah kowe nyuwun sewu lho Mas sampean tiba apal kiai mriki nggih. Wis ora apa-apa. Pangapunten Kang Kathah lho nggih. Ora dadi apa-apa. Nyuwun sewu nggih. Yo. Kakang Cengkal Pikang nggih. Kakang Cengkal Pikang. Iya. Wis kok yo ngerti kowe Pak Bayan mriki. Ngerti kok ya. Lah nyuwun sewu. Lah nek kowe Pak Hansip kene yo ngerti. Pak Hansip kene. Takokmu kok aduh men to. Jire apal wong kene mesti Hansip apal to. Lah apal lek sabar karo aku. Leres ta, Bu? Piye to? Sik Mas. Film. Iki wit ngarep tekan mburi kok apal kabeh iki jane piye to? Apal, Mas Pak Joko Lur. Bojonegoro. Lho, boten. Lah catetan iki enten kathah. Mula takone jurno-reno. Aku ngapal apa-apa. Wes tak siarke niki kita langsung. Adicara salajengipun nggih menika pembacaan tilawatul Quran yang akan dibacakan oleh teman saya yaitu Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Kepada beliaunya kami persilakan lunju. Monggo. Sokore kok lucu-lucu. Sing apik lho Mas. Biaya kene ra kenekan lho Mas. Enek dagelan kok ora iso tenan wah mulai ndasmu dicepot tak ndek. Kok malah tenteni to. Ora apa-apa sunan. Kok nek apik ditambahi 750. Lah nek kliru. Kliru dibacok ndasmu. Gak usah ya to. Ora apa-apa sunan lho ki Mas. Mas kok mulai ra nggondas. Awakmu sing ngartekno to. Kok ngrepotno aku to. Lho gelem ora kok. Iya. Lah iya. Lah nek ngono nyapa? Lho ben ketok sopan lungguh. Kayak jajan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Niki Pak penak Pak nyuwun sewu. Lau. Gede niki Pak nyuwun sewu Pak. Awo. Lho, malah penak niki Pak. Loro lho. Bismalam salifan nabara jib. Bis malam salip-salipan nabrak jeep. Ini korbannya gak wakeh ngono kuwi. Ada menjual ada penjual asongan dodol sego pecel. Wah mesti enak kulupane barang kuwi. Kulupan godong telo godong preng godong jati kasar kulupan godong telo godong pring godong jati kasar kok kaya sereten kowe kaya kolu kowe mangan godong pring kolu ora kolu untalen kolu ora kolu untalen sereten kowe teni kina sadakana sadakene sadok rasi kaki Iki piye? lha iso teko sadok bareng apa Lah karena aku gak iso kori, kok kon kori. lah kongkonane jalukane dituruti Lah marang Mbah Nur ki lho. Mbah Nur sapa Lah iya sapa kuwi? nanti malah cek-cekan Stra. lho ngeten Iya. iki lho Pak ngayal ki tiyang
Wis, kalian mlampah nggih Pak menika diaturke wonten pamundutan gedeng kathah. Nggih. Niki mbok bilih dikeparengaken sinten riyen Pak? Genduk Dika Sabrina diaturi jumeneng. Nah, mula menika niki nggih tepak, Pak. Niki malam hari ini lain daripada yang lain. Lainnya? Biasanya kan anu napa nyuwun sewu. Waranggono niki langsung munggah ngeten to. Nggih. Niki ngangge MC. Nganggo MC. Sak komet. Aku meneh. Wis to dobel kowe. Dobel apa tambah 50 kok kangelan. Wis to gelem ora? Yo. Sak komen iki MC-ne sae, Mas. Suarane nggih jajal, Mas, jajal, Mas. Sing apik. Yo, yo. Sing koyo ning gone kan orkes. Orkes Melayu. Yo. Apa Orkes orkes? main sing delok pada Melayu. Yo. Yo. Kurang gede no. Kurang gede suara. Yo. Yo. Wah, tambah sithik tambah nah. Yo. Kurang ngeten sithik. Baik. Tambah nah ngeten nah sithik. Yo. Sithik lagi, sebentar lagi. Yo. Ngeten sedikit lagi. Tambah lagi, sedikit tambah lagi. Jeding Takok jedeng sampun bareng. medal ini. Iki Wis ngeden kok dikon ngeden. ya wis apik ya. Yo, malam yang sangat luar biasa. Wah, ya. Kali ini bersama Yo Sekar Gadungnya Indonesia. Oh, enak guyune, Kita tampilkan. Ada siapa dia? Mas, guyune ya katan to. Guyune sithik wae wong wis ngerti. Oh. Guyu menawa kaya ndruwo bantre ra kapra lho. Sithik wae wong wis memahami, ngono lho. Oke, malam yang sangat luar biasa. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Jawa Timur bersama Sekar Gadungnya Indonesia. MC po abad tok. Abahmu langu tenan, Mas. Nyek. Kowe bar mangan apa? Ya lagi iki. Sithik ora sah anu. Sinten mau Pak? Si abape abap apa Mas? Ngambune kodhok bosok. Ngenyek aku bar mangan sisamu. Aku ora percaya jajal kon ngrasake Mbak Lilis abape jajal. Ini loh. Ya. Macam Coba. Ayo to Mbak, sahan ya. Iya, jangan jajal ini lambe. Ayo bersama Loh, mau cedak nomrono. Ayo dipanggil. Ada si Santi. Dika Sabrina. bersama Sekar Gadung kita panggil ada Dika Sabrina. I love you. Wow. Tung gak ngono to gak spot. Lah ora omong kok. Sepote Mas. Spot Mas. Hei. Anda melihat-lihat teman-teman yang ada. Kereta tak berkuda, beca, tolong bawa saya. Ayo. Tolong bawa saya. Tak komet. Nggih, Panjenengan nyawang Mbak Dika Sabrina niki cantik napa mboten? nggih cantik kok. Kok sebabnya cantik niku Sane. sebabnya napa? Keliru sampean. Keliru, Lek Kak. ngomong aku ayu keliru. Lah kok keliru. Nah, lanang kok. Tuh. Lanang dah ngene iki gelem mau. Oh yo gragas kowe Gak ketemu. tak tilikane dhewe. Sebabnya apa kok cantik? Nggih, anu to, wajahnya to, Pak. Ya mbok apa sebabnya kok cantik? Karena cantiknya wajahnya itu loh. Lah ora ngono. Pas Suryane, Pak. Ora. Apa sebabnya kok cantik iki ngopo? Sebabnya napa kok cantik? Lah duka jenengan ditangkleti kali. Mergo kula kan niki wedok, Pak. Jadi Hah? Terus? Sanes kalau jalan. Iya wedok. Ning sebabnya apa kok sampean nyawang Mbak Sabrina ki cantik? piye to, Pak iki? Kok piye Pak itu? Kok butur kono sirah? Ya mergo niki lho, wajahnya niku kan cantik. Ora ngono Mas. Lah, pripun? Mergane Mbak Sabrina saka penyawangmu cantik mergo sampean eruh melek. Ya, Lek mripat picek apa eruh lek Ya. Mbak Sabrina. Leres Pak, leres jenengan. Sik sore wis kena picek. Yo disyukuri insyaallah. Ukure piye picek? Berkah. Sampeyan nyawang kene piye? Ya cantik. Wah, Pak. berarti ra picek. Ojo bahas ngono kuwi. Gak oleh. Gak boleh. Engko Nggih, malah nggih. mengandung KP. Selamat malam Mbak Sabrina. Nggih, selamat malam Cak. Kaya pas Dodo. biru-biru ya, Iya, iki jenenge jodoh. Biru. Biru. Berarti kowe duwe rasa karo kene. Seneng. Tak aturke rono ta piye? Nggih. Ya, tak omong ya. Pripun Cak? Mbak Sabrina. Nggih.
Sampean pun gadah pasangan apa dereng? Dereng niki. Wah, iki Mah aku jenenge. tuh mbok rapeno siki. Sing kudu ngrapeno garangan ya sapa kok bayani men iki kok. Aja saiki. Anu, iki cek urung duwe pacar. Iya, iya. Mbak Sabrina, Nggih. ini ada sesosok lelaki, Sesosok lelaki yang gimana? tampan banget. Tinggi apa enggak? Tingginya 2 kilo. Waduh. Tinggi Golek. rong kilo. Kira-kira mau Iya nggak bang, saya? golek wong lanang ta. Terlalu tinggi tuh. Oh, kurang pendek. Heeh. Nah, ini 1,5 meter. Cocok? Kependean. Dia mintanya berapa? Eh, Ya gak di apa-apa. atasku dikit lah. Gak apa-apa nanti diodot. Ya pernah. Sampean diodot. Ya, gak apa-apa. Piye rek ngodot? Lah nek Yo, sampean Dalam. lek Mas Komet ngomong diodot. Pancen kuwi lek sakmen kita endekne lek diodot dawa lho. lho nek lho sing sini. Lah nggih niku. Sing nate Napa? ngodot. Ya apa to iki? Daroh. Kok iso odot-odotan ki? Lah sampean tak odot apa piye? Oh, ora usah ngono kaya motor. Tanganmu tak odot maksudnya. Alah yo nya. Alah nak model Wes. ngene iki apa ya iso motot jenengan percaya Pak nak Hah, sakit. ora iso. Alah ya kok gaweng ngono tok. ah. Model ngene iki ketok kaya Ki ngowece wong. ngecep. Ora masalah gawang sementing urip timbang gede klimprak-klimpur ra kuat apa. Ya disangga lho. Apa ono dirayu. Apa ono? Mbak Sabrina ya? Nggih. Asli dari mana? Sini saja. Oh, sini saja. Nggih. Masih sekolah apa sudah kerja? Oh, barusan lulus. Oh, baru lulus. Nggih. Lulus. Iya. Bukan lulus loh ya. Ya lulus. Coba Iya. minta tangannya. Yang mana? Yang kanan? Ya lu kok sikit. Sikil gitu, tangan gitu. Oh, tangan. Satu lagu buat kamu, Ah, gila. Sabrina. Ya. Kuncinya kerek kono. Mas. Kuncinya anu Mas, best ning ser. Gila, ala. Alhamdulillah, suaranya bagus sekali. Cak Dada. Luro urung lho kok suarane apik kondi lho. Pitik wae. Pengen ku seju ngandeng ke bayu. Sampeyan kenapa? Penak Iya. ta? Wis ta penak-penak, manut aku. Ya. Suaranya wapi banget, Besti. Apa besti ki apa? Besti ya biskuit kita dah. Besti kok biskuit. Ora percaya. Besti teman kentrol lho. Lah aku jere super-super ya kuwi kok. Super-super. Ayo coba. Pengen ku seju ngandeng ke selawase. Lagu ki nek gak salah judulnya itu. Kok iso itu piye to? Ngomong sih sing cetha ngono lho to. Lah iki kan Cekeli tangane tak pare. Kowe mandek lip sync, lip sync. Sama nih sapa ora ndodok ora iso ngadeg kok. iso lho. Ndak geblek kok. Dudeno gandulane ati ya. Tekane iso ta ya. Dodeno gondal kan. Neng kok. Apane sing kundel-kandul? Iya iso. Dudeno. Dodeno gandolane ati. Asik. Tekane nyulayani. Mandek men kok iki. Janji hidup semati. Kula nggih ngeten iki lho jare. Mesti tak paringi ngene. Rasa sayangmu sudah Penak Mas. Penak itu. tak mengirakan aku lagi. Kok tak pangku tuh tak obah-obah tuh. Dodeno gandolane ati. Tekane nyulayani. Dalam Pak. Gantian kancane ya, Le. Nggih, tapi Ah, benten enggak? toh, benten Oh, lenggah. nggih. Nah, ngoten Pak cocok. Ngono kan penak. Kok lenggah ini aku Iya, aja kuwatir. Mangku lho, Pak. Sampeyan ning kene sik. Nggih, tak Ah. obah. Nek mangku piye carane mangku? Yo ngene terus ngene. Terus Yo. bapakne? Kowe mau kurang kreatif lho. Yutin. Obah dong ngene. Rasa mesti. Oh enak. Mangga. Mengko sampean tak goleke. Nggih, no, Pak. Sampean engko tata carane padha karo Kula Mas Dodok. Dodok, sampean kudu mangku. Kersane adil nggih, Pak. Lah iya. Dadi aku Dadi aja saka Bojonegoro Cepu sampean kudu adil. matur nuwun. Adil, Pak. Ya, heeh. Nggih. Iki jenenge Pak Minto orang Bang Cinde Bang Kula Cilaka. pangku. Bijaksana kok. Bijaksana. Boten apa-apa dipangku. Ora apa-apa. Oke. Ah, iya. Engkang pundi Pak waranggonane Ya, monggo. kaya ngapa? Nah, monggo. Kosinden salajengipun ingkang badhe dipangku kalih komet. Nggih. Sampean nek padha karo Mas Dodok mau to karepe? Nggih. Ah, Di iya. dipangku. Piye Ya. carane mangku Mang piye carane mangku? Ini. Terus bapakne? Ini terus Mbok babane. obah-obah nih. Ben piye? Asik. Ah. Ya ora. Monggo, Oke. menika Mas, menika monggo dipun pangku. Monggo Pak. Halo sayangku. Kowe ora apa-apa. Ndang pangku tek obah-obahne. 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 Gak usah. Obah-obahne tak. Iki tak pangku protol. Aja ngenyek kok pangku Taneh, protol. ya. Masak pengira. Keng putih, Bang. Yo, mau jarene njaluk mangku. Ayo, Kan kaya mangku. posisi kaya Mas Dodok. Kaya aku kok. Kersane adil nggih Pak nggih. Iya. Dadi Pak Minto iki bijaksana, ngerti kahanan. Siji mangku, sijine kudu mangku. Ngono lho, keadilan ngene iki jenenge. Ayo tangkei lagu.
Lah aku kan lagune penak. Dodenok gandeng. Lah nek niki monggo lagune Iku lagune cah nom no. Oh iya cah nom apa? Lalu gue yuk. Wah. Balungmu gak jeplok wis ta. Piye, Met? Oh, penak. Gak apa-apa ta? Gak apa-apa. Ndak diobah-obahne. Diobah-obahne, Met. Sik, ngati kriyen. Piye ta? Gak ngerti. Ngerti apa? Aku ngene lho. Wah, berarti vitamin. Oh, vitamin B bongko no. Lah nyapa dek bangko? Lah kena susu kadaluarsa. Omongan. Ora kadaluwarsa. Anu nggih. Yo, Mungkin dinget. dirayu. Heeh. Mbok ngerti sayur tapi diinget. Kuncine Mas, anu ngeterke aku Mas. Oh, enak. Wah. Wiwit biyen aku kendang. Kendang. Wiwit biyen aku wis kandha. Aku ama karo sliramu. Mergane umurmu wis kacek 57. Nen aku mbak peksa atiku nelongso kaya keronta-ronta. Ya ampun. Oh, kamu ketuaan. Edan. Pun. Nyapa to? Wong kok gak trimo terus nyapa to kowe iki? Tuwek kakan pola. Luwinu itu. Niki panjenengane Buten ki luar biasa lho. Iki Cek asli. Cek energik iki. Asli ki metu kucing. Nek ra pola ra dadi, Mas. Lah tapi nak keagresifen ya kualahan no kan. Nembang Mas, nembang karo Yutin. Kula kan Cara India, heeh. saged ta Indian. Wow, piye to coba? Yuten niku Tasik batahe Reni Mukerji. Oh iya, Ah. siap. Tasik dulure. Bahane keluar nang ndi? India nggih. Kalau meragelem kutu India. Kok kayaknya romantisnya belas ngono to, Mas? Bale dunia. Boleh Sonia. Boleh Sonia. Wah, apik Indiane apik. Ayo toh, kan sarukan layani. Ngalor kidul, kolor balik kolor. Ijane nek angin ribut to piye kok adoh kolor. Hole kanggena. Nah, Pun cocok niki pun, monggo dijab kabulke nggih. Gak iso. ya Mas didadekke Mas, cara India Mas, tipunge sing apik ya. Ayo, dados. Joget wong loro. India. Nyu, Sekar Gadung. Dados. Iki lho sing kompak to karo pasangane yo. He. Bapak Ibu, ini adalah joget India tahun 2021. Kompak tenan. Wangi komet. Ayo agak cepat. Ayo. Tolong pemadam kebakaran. Ada kebakaran. Kowe kok malah merusak ki piye to, Le? Aku ingin. Bisa wong kok iso brangasan kaya ngono lho, dipirsani piye kathah lho kowe iki kok kucing cuwi pindang piye to omonganmu kok. Penyanyi sing bener wae. Ya kono. Alah, aku malah ndredeg. Ayo Nduk, nembang Mbak Dike Sabrina karo piye telu Mas? Piye telu Mbak Kiki karo Mbak Lilis karo Mbak Luki, sisan. Aku ndredeg tenan met. Ah. Yutin iso mbok jegal ki lho piye? Biyen ki sumo. Nah, iki tembange sampean tak wek lodangan piye papat coba kaya apa? Wong kok ngene kok dibanding-bandingke
Kiki dan Luki. Oke Mbak Lilis. Jelas beda yen dibandingkan ora ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe jujur sanone Sopo wonge sera loro ati wis kancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono artine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti kalah Kaya aku ya ora mampu mau satu lagu mau cintaimu. Ku berharap di hati hanya ada Sopo wonge sing ra loro ati wis kancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono artine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke yo mesti ku berharap kau mengerti di hati ini hanya ada Sopo wonge sing ra loro wis kancani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono artine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ku tau mesti Mau satu lagu mau cintaimu. ku berharap di hati ini hanya ada kau ku berharap di hati ini hanya ada Sendok, iki Mbak Kiki lenggah, Mbak Dika, Mbak Lilis, Mbak Luki karo Mbak Mujati diaturi jumeneng. Iki ana pundutane ular kampang ning digarap dangdut, pundutane panjenenganipun Bapak Sugeng mantan carik
Sumbragung. Oh, pamudutane nggih menika Pak. Iki akeh sing nyuwun Mbah Muntoyo ya ngepareng nyuwun ular kambang. Oh, nggih. Ah. Minangkani Iki Mbah Warji, Mas Sugek, Mbah Lurah, Mbah Junjung ya ngeparengke. Diaturke Bapak Haji Onidi. Ha, kaya apa coba? Sik Mas, sik Mas. Panjenengan lenggah wonten kidul sak ngajenge Mbak Mujati. Ah, Mas Komet. Mas Dodok mriki. Ayo. Yo. Mas Dodok le seneng ajane. Sik Mas, sik Mbak. Iki madhepe pesindian papat nyang wayang. Madhep ngetan. Nah, coba goyangannya tetap sesuai dengan putaran jarum jam. Yuk, putus-putus yuk. Wes saiki genti madhep ngalor. Posisine rada nyerong. Dika rada ngulon. Dika rada ngulon. Nah. Luki rada ngetan, Mbak Mujati ngetan meneh. Nah, ngetan meneh. Ngetan aja kenceng ora kenceng. Nyirong. Nah, yuk. Ya. Sik. Goyangane tuh kuwi tetep jarum jam. Rada nyedit sithik nduk. Sidik. Nah, ya ngono lho. Wah, jan wis. Ha, bokonge rada diangkat. Nah. Yo. Pancasila. Nah, khusus Sabrina madhep ngidul bokonge diwenehke Mas Dodok. Ya, Pancasila. Piye to? Yuk lanjut. Iki tembang ular kambang ning digarap kreasi. Ados saka Bojonegoro tekan Sumbragung aku nyuwun gungan oleh-oleh Mas Dodok karo Mas Komet Kelamin nembang kaya ngapa diaturke warga masyarakat Sumbragung. Duet ki, Pak. Ya. Siap. Cek lo. Teu pilih namamu tuh. Nah niki wau dereng minangkani pamburutan menika badhe wonten sing kersake Medion Ngawi, Mas. Oh, Medion Ngawi. Nggih, Pak. Menika duet kalih pesindene ingkang pundi, Pak, menika? Monggo jenengan milih piyambak, Mas. Mat, iki wis dikei pilihan awakmu. Ah, kelonggaran. Pilihan sapa sing dadi kesenenganmu? Gila aku, Kak. Yutin terus. Wis ta digladhoki, penak-penak. Mbak, sing ini sing derek senam terus nih. Derek senam terus iki kok ngerti. Kalau kangen kali Mbak Pit. Oh, Mbak Pipit. Nggih. Senenganmu sing bakoh-bakoh. Nggih, ngaten nggih. Mboten medhot. Kok gak waleh. Sing ning omah yo bakoh.
Monggo Mbak Pit nggih. Ode. Ongkok. Jajal Pit. Ono Pit ngadeg kok Pit. Nah diuler kambang le Pak ya. Murah nang ngarep salon. Mbak Pit dereng uler kambang ya, Pak? Madep nang kilir, madep kilir. Bah. Mantep. Iki terus di Kae. Ya Jak, kaya ngopo bokongmu kaya ngopo ya Jak? Ngene iki. Wis sembarang apa-apa sapik kowe iki. arah Jajal yu, mung kendang karo Yuten karo Pipit sing jogeti. Nah, ya. Miki aja men dipateni ya yu. Mek. Kowe krungu apa? bareng yang cili-cili mau apik bareng kene kok muni Muni piye? kok emosi Ngene iki wis dadek legane Mas Komet kok iki. jerotan wis marem Ya, Medion Ngawi kaya apa dadekke? Yo. Rale cak. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu nang dompetku Apa kowe ra krasa tak batin saben dina pasangan serasi ra Bos ya? bakal aku tak ceritani jenengmu ning atiku nyapa Tembang mriku katur pendhaipun Bapak Kasir ingkang saking Bojonegoro, Mas. nggih Pak Kasir Bojonegoro Jambi niki nek mboten salah. Bu nggih bilang sari Saka Jambi. Monggo Pak Kasir Bojonegoro kali tidun Jambi. terminal Medion Ngawi gendolanku ora bakalan aku ngelalene biyen aku duwe pacar iya iya anake batu kiran bakul pecah ana pinggiring kabatan terminal Medion Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalene biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe mlencani janjimu Medion Ngawi katur sedaya warga masyarakat Sumbragun, Mas Komet. kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa Inggih wilut sing dalu Mas Manyu saking Gunung Kawi sampun kepareng
ugi saking kepareng nyimak wonten live streaming. Terminal Madiun Ngawi yen dolanku ora bakalan aku ngelalekne. Mbiyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe mlenjani janjimu. Eva Ecak Komajo, melestarikan kembali musiker Gadonyo. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa sak pikir saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa sak batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Luar biasa. Ah jebul Mas Komet ki nembang kok ya wangun kok ya apik. Wangun Pak niku sae swantene. Saestu. Iya. Alhamdulillah. Kok ya ndak ngedeke grup apa ngono. Mumpun kula ngedeke lah nembe dados terus enten kopi ning bangkrut lan iki pun bubar malih. Oh. Ya ora Dadi apa-apa. terbengkak krana Covid. Enten Covid Pak menika. Jane pun malah moncer teng mriku. Nggih. Grup campur sari Cak Komet. Sukonedo. Nah, Napa? nggih seneng mangan rok grupe niku dadi Mangan kok. Nggih. Nggih, pokoke ngaturke sembah nuwun dumateng sedaya warga masyarakat mriki. Nggih. Sembah nuwun mriki awake dhewe teng mriki namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinaringono rahayu wilujeng diparingi lancar rezekinipun, guyub rukun kalih tangga teparunipun. Amin amin. Nah, gungen isih seji yaiku pundutane Mari Kangen. Coba. Mari. Yo, langsung Mas Mari Kangen piantun putri pesindianipun diaturi jeneng kaya padatan kang wis lumaku. Yuk, langsung Mas. Sing tak ati-ati wis tekan kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Tembang Mari Kangen katur dulur lanang kang wonten panggung Blotan Mas Heru Arahadi. Ugi Mas Sarno. Ugi Mas Joko Sumedi. Hatiku dadi tentrem, amulane
Mas Dada, Mas Komet, sawetawis kula neruske lampah monggo nek kepareng matur dhateng ingkang kepareng mirsani Mas. Injih. Injih Pak Mintos mbah nuwun ugi sedaya kagem masyarakat mriki mugi napa ingkang kita sajiaken menika saged pinaringana bingah kagem sedaya masyarakat. Bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Mbah nuwun Pak Minto. Pak Mintos mbah nuwun ngapunten ingkang kathah. Ya padha-padha Mas. Ayo Nduk neruske lakon. Ayo ndak derekake yo. Koko sing dupa kumelun